Yo, Iki dina riyaya aku pernah sedulur tuwa aku ning omah longgo jengklik dawa bocah-bocah wis do mara sing enom-enom kabeh do mara kabeh mau dadi manggakno uluk salam padha salaman saling asok kaluputan uga enek salam kehormatan iku uga asok kaluputan mari ngono gek lungguh-lungguhan sambil nikmati seger-segeran uga nikmati jajan camilan syukur bage gelem rokokan bisa tambah suwe anggone omong-omongan iku arane wis riayan eneke setahun sepisan simbah biyen wis ninggalno pesan ojo ngilangi kabudayan Jawi Wetan ojo ninggalno adat ketimuran yen wis cukup padha pamitan donga slamet seger kewarasan muga kepethuk maneh riyaya taun depan